cahaya matahari hangatkan jiwa ini kawan. Dari cukup ngono kuwi kono gitaran kok. Wis suaramu ku wis elek. Iso nyanyi darah. Wis ben nyanyi ora tok mek dadi musisi. Musisi ki kayak Ivan Fals. Iya, lagune piye jajal. Suarane kan pas ngono. Iya. Saya asik masih terus berjalan lewati rintangan. Aku anak yang ngono lagu pas suarane lu suara kaisek. Wah, yo segini yo ini. Ya. Ora ono wong lewat kok piye. Ya ini kan ki lagi musim corona. Kon lockdown. Alah, ora name tuku kangkung kok yo ora nganu, mentu. Untungnya ndak ya izin. Ini jenenge rak lockdown. Nak lockdown iki total di dalam rumah, tidak keluar. Nak total manganmu piye? Ora samangan. Kok ngerimen kowe. Goking kayak di rumah pengen garing pangan krim-krim kok kerupuk bakar. Tapi pokoknya kan rumah wae. Izin ngaslingnya dolanan ra ento. Ngumpul nih ra ento. Biyen Social distancing. toke ngalimun rumah. Nganggur rumah opo to mun. Parani. Parane yo. Ada sih. Iya ki wah. Ya wis. Kula nuwun. Ngali bun. Bun. Bikin lemah apa? Wah, buka dan goreng nih. Ronaldo, Messi. Kok tane lampu. Ora apa-apa iki lalapane wong Gedang lombok. Iya. ben ora kena corona ngono kuwi. Corona. Josok kae. Iki lho sono. Dut. Dut iki. Dirke to. Modern. Dadi. Iya. Mana apa? Iki langsung gua sik. Ini sendirian. Pokeran. Sanggungan. Minuman. Wah. Minuman wae, sing cepet. Minuman. Kalah minum ya. Iki juga ngombe sik. Ya ora to. Sing kit urut-urutan ngono. Turutke mudeng ora to, Mun? Kesel kok nar. Wis to minimal Iki kesel. Asal babe. Teman, Bro. Wis to. Wis yo. Setengah. Ya to. Buka ya to. Mau. Lemo. Piye Mun? Di Ayo. Juga ciu kok pong. pundi iki? Turan. Wingi. Del Joko. Ben awake Narci tak simpen iki ya. Sing mat besok suasa. Tak selimpetke wong yo. kulik sik kono aku tak sithik tapi. Enggak, iki ora ono gelas e. Masuk tenggiak. Enggak. Wah, keras. Jajal ngrasake tenggekan. Mending gue tutup botol sithik-sithik. Malah. Bukan kae subuh gelem. Sahur. Jam 4 gelem. Sahur. Sahur piye? Ora poso sahur. Ora tarawih kira poso. Tos. Keras. Ya kan yo tarawih tau ben. Los sampai awan sahure. Hangat. Rasane be. Ora anjerit. Kayak Anjerit. Wah, waite pol. Tenan prak. Mendelik ana nih. beda rasane ya saestu.
Gitu. Heeh. Gitu main kita. Yo main. Lho kowe toyomu. Iki kan bukake kuwi to, Mas. Belajar sik ta, belajar sik. Oh, kotak, nyoh kotak. Kotak piye? Lagi minuman kotak terus to. Keramik. Paling gede sapa? Weli 10. Heeh. Aku udah kayak empuk. 3. Oke. Songo. Aku sik. Walang sangit ya kok ngene. Seger ngono kok. Iya. Jokowi. Pokeran, Pak. Pokeran. Pokeran. Tekan ndi mau? Sik. Ngene kene. Iya, iya. Pokeran. Nah, sing belae. Kanan iki, Pak. Lagi Rokok mobil apa iki? Aqua. Aqua. Ben iki. Aqua. Hah? Aqua. Jal, delok, jal. Wah. Minuman keras tuh iki. Ajar lagi jeneng. Aqua, Pak Dewi. Ada bapakmu we. Rasa kok ngandake tekonan iki. Aqua iki lho. Wah, Aqua. ben we. Ora Ada aku, lho. bapakmu, Ben. Lho ki to Pak Dewi. Padanemu wangel men nih, malah ben-ben dunia nih. Lho wis gina-gina iki Aqua Pak Dewi. Lha kok iso ngarani ben-ben iki lho. Ada pakmu wis Ben. Rasa we mari ndi we? Ada pakmu. Ra iso. Ya piye sik glut. Lah iya to. Motomu iki. Ya piye kok glut? Lah iya to gelu to Pak Dewi. Piye maksudmu lho? Piye malah kayak glut iki? Ngajar Ngajar malah ini. Mas, Toko berapa iki malah ben-ben nih kurang ajar. lho iki banyu putih Pak Dewi. Kok yo iso ora ngandel. Nyerot kabeh ngene piye. Ben-ben Mas. malahan. Ngandeke bapakku Piye? tak delok njowo Pak Dewi. Ano? Alas, ngene iki ora urusane kita. Wes yo belik we. Iki mah kurang ajar tuh ben-ben. Ben-ben piye? Eh, Wong banyu putih dari nunggu-nunggu. Wes lho kan pergi bubar beneran. Rusak. Lho. Rik. Anakmu iki piye? Wis ngandani anakmu ora kurang ajar men malah domben-domben nang kono dunane. Kok tak kandhake bebingsane. Wis ngandani ora? Ora iso ngandani tak kandhake bebingsane iki tak telepon ke Isan iki saiki. Ben diangkut ta piye? Yo kandhani yo. Kandhani dhewe timbang tak kon ngandani bebingsane timbang kugo ning polsek. Kapelan kabeh. Wis ya. Pakku tep nganu ki. Arune tep kono pakku. Wis. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب السماء نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء Sopo sing ngene? Berjopo? Mau jadi Erwin mau ngomong angel-angel karo aku. Ngerti dhewe ini dari ini sing nyalah kok mbek kene kok ya percaya we. Tak kok narti ora ngandel sing anu ya, sing sari. Aku ngerti kok ngono. Ora iso Pak. Wes mandrum. Wis. Wes lagi sholat. Hmm. Terus kuwi keplakan meh. Ya ya.
Wes no. Ya, belum salam.